niki. Nggih. Nggih niki malah pun ngumpul kabeh. Alhamdulillah. Sampun kemareng sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak Waranggono yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik daun kok sawet tetek kok naik daun. Ya ora kok ya. Nggih, bakune nembe dipun tepan kalian para penonton. Leres. Nggih, Menika anu Mas, bareng aku tak nyuwun tulung sik. sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga Kedung Salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Menika ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Wah. Iki bintang tamu sing aduh papane. Waduh pamane we. Aduh asale Kairo. Oh iya, Kairo. wis lintang saka Kairo sisan. Penting boy betai. Nggih, heeh. Penting betai ini. Mbak Lintang Kairo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng tibaki Mas Garing ini Mataram Mas Ageng.
sampun ngatur Mas Gareng. Nggih kanthi halal bihalal kuwi ngedono sedaya karepatan dosa lahir lan batin. Leres. Kabeh iki apa to sing digoleki? Yen ora ngapura ing ngapura. Leres. Ana pinggiting rasa antarane tangga siji lan sijine. Napa Mas? Aja dilestarekke ning kudu ndang diilangke. Cocok. Nggih mboten. Napa-napa niku wong jenenge manungsa yen isih urip mesti kedunungan salah lan dosa. Ngapus murka lali niku sandangane menungsa. Betul. Mula kabeh niku becike tinimbang ngoreksi kekurangane wong liya luwih becik kita introspeksi diri, mawas diri ndandani awake dhewe karep ben saya becik. Leres Mas, leres. Nggih Mas Gareng. Tidak saling menyalahkan tapi saling memaafkan. Nggih. Awang yo anu napa niku piyayi niku nek wis ngapura kuwi wis atine yo lega, ora ngregeti pikiran, ora marake penyakit. Boten ganjel ten ati. Betul. Nggih. Mas Gareng, Nun, menika gandeng bintang tamu akeh banget. Iya mbok siji diaturke. iki ditanjakke Mas. Ayo mesti no. Mumpung niki nggih suasanane sing suasana ngaten niki. Nggih. Nggih niki malah pun ngumpul kabeh. Alhamdulillah. Sampun kepareng sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak Waranggono yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik daun bangsa ulut tetek dadi naik daun. Ya ora kok ya Nggih, nggih. bakune nembe dipun tepan kalian para penonton. Leres. Nggih, Menika anu Mas Gareng aku tak nyuwun tulung sik. sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga Kedung Salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Menika ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Iki Nggih. kamu sing aduh papane. Waduh pamane we. Aduh asale Kairo. Oh iya, Kairo. wis lintang saka Kairo sisan. Tempit boy betahe. Nggih, heeh. Tempit betahe ini. Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng tibaki Mas Gareng ini Mataram Mas Ageng. Ora ngira. Bocah kaya pring kok Sik odane. Priman to? ngarane kaya pring maksudnya piye? Dadi bocah cilik diri Ya kok emang pawaane di sini kan ya Pak Dri? pawak. Pawaan. Pawaan iki ora iso ninggal sekolah iki. Nggih. Sing penting anak cilik sehat yo, Dok. Sehat Pak Dri, alhamdulillah. Sik. Dimana ditepung piye kene jenengmu komplit sapa, Dok? Nggih saderengipun ngaturaken sedaya Kakang. Para bapak ibu sekalian, masya Allah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak Pak Dri. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget akeh lho. banget ngono. Lagi ampun banyak. Lagi awet saking mriko wau sampun Iki ora mung saka desa kene, uga desa tetangga padha mirsani bahkan di luar kecamatan pun sami. Saka Blitar enek, saka Surabaya enek, lengkap sangat nggih. saka Jember enek. Tapi iki cocok karo Pak Junedi ning gelar tontonan. Amin. Ayo no. Alhamdulillah. Nggih. Jenengmu sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok Wis tok. tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sajane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ube Lintang Fatmarwari Ngalah Khairun. Panjang kok Pak De? Wis kuwi wae lintang kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa angel lihat kok. Lintang kairo lintang ke lintah bocahe tantan bapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho, iki karyamu. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin. Kosek tembungmu ra enak.
Apa nek salah kok? Ditungake leluhur ku wis podare. Lah niku rak pikiran sampeyan sing lo arep kuwi piyai sepuh sing luhur bebudene. Ya ini sepuh leluhur. Nggih. Ora ya padha to, Pak De. Ya ora beda. Anu litak isih sekolah, Nduk, sayang. Kasih kelas 2 SMA. SMA pundi, Mbak Lintang? SMA 1 Puncu, Mas Dawan. SMA 1 Puncu. Berarti mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang kae lho. Bae aku ya wis tuwa. Jebul biyen sing mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa, sing penting sekolah ditutuke, karir tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Iki aku ditaraku Nggih, Mbak Lintang. saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Bapak Jun kita sik enggak? Ayo jelas ngeten. Ingkang pundi? Ah. Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan kita sik pinara enggak? Ayo Pak Jun niku nek ngersani ringgit iki mesti tutup, Nduk. Untuk nadyan mau esuk tanine ya didadak. Mergo ketahuan iki jura-jura. Lagi toh. Saiki isih Tanggung kesan. jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Oke. Iki apike di bawahnya kok. Pedang kuning. Nggih, dibawani ya gawane no, podang kuning. Monggo, iya Pak Lintang. Monggo. Nadia Suarane iso mbok kredit juga. kredit tentang gimana tuh Pak Di? Kowe tuh nyanyi sak nyanyian iki iso nggo ngangsul kendaraan. Ya ampun. Wes, luar biasa. Kasih ajar sampe Pak Di. Ada yo jaluk sanu. Kan mantan ibu, sesuatu ibu dancing itu sewu ibu. Kae pesen Mbak-mbaknya semuanya. pojok kae presiden Purbakala. Ampun. Loh, Pak nek Di. nyenyawur sampe nake dhewe iki lho. Oke loh. Pitik Antropus, mungkin nek ngenyek aja sampe nake dhewe. Ayo. Iya, Nduk. Diucapkan ugi Pak Di. Kula dereng maaf-maafan lagi anton ugi. Kiai anu ta, Kiai Dono. Minal aidin wal faizin kagem Bapak Ibu saya nggih. Nggih. Kayak bacaan ya. Bacaan priman. Nggih. Iki ra apa-apa jaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to, Pak Di. Anu, Halus manis termelah hati. Usai
monggo Nduk. Monggo. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lita. Matur nuwun, Nduk. Ya, matur nuwun. No, angker meneh.